Sampai nanti ngertos enek wong ngombe 5 jam boten wonten ya mledos wetenge. 100 usiane menungso, 200 usiane menungso, 300 usiane menungso niku jare mek mampir ngombe. Usiane menungso niku nek diringkes senajan 500 tahun iku mampir ngombe, nek diringkes mek 12 wulan. Gak percaya dihitung bareng wong mati, nek gak sawal selo, nek gak selo besar, nek gak besar suro, nek gak suro sapar mulut bakto mulut Jumatil awal Jumatil akhir Rejeb ruah poso 12 wulan. Lah iya kandhane kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator basi longi kedhi mas, basi longi sekedhi. Triple tambah sidik, bas longi triple tambah sidik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Julasa'ul kurama wal fudala, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat Desa Gesik Harjo ingkang tansah kula taati, Bapak Kepala Desa beserta perangkat Gesik Harjo ingkang tansah kula hormati, Ketua BPD beserta anggota ingkang tansah kula hormati, Ketua RT, Ketua RW sedesa Gesik Harjo ingkang tansah kula hormati, Forkopimcam Kecamatan Palang ingkang tansah kula hormati, sedaya takmir mushola sedesa Gesik Harjo ingkang tansah kula hormati, uga sedaya panitia tamu undangan ingkang tansah kula hormati. Boten kesupen kadang sepuh kula Kang Mas Lamidi, Kang Mas Warnadi, kang tansah kula hormati. Ugi kepada sahabat-sahabat Banser ingkang tansah kula banggakan, dulur-dulur panter ingkang tansah kula banggakan, ibu bapak hadirin wal hadirat, jamaah pengawasan rahimakumullah. Ngawali atur monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten dalu punika kula lan panjenengan sedaya tasih angsal hidayah taufik maunah saking dat kang maha mulya saged hadir teng menika makbaroh dalam rangka khol sesepuh Desa Gesik Harjo. Mugi-mugi pertemuan kula jenengan sedaya dalu niki dicatet kalian Allah dados pertemuan sing barokah.
saged damel bekal teng donya luwih-luwih pinjang teng akhirat, amin ya robbal alamin. Nomor kali sholawat soho salam muga tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi sing sampun paring syafaat dumateng kawula ingkang taat, ora pandang sugih, ora pandang melarat, ora pandang pejabat, ora pandang rakyat, ora pandang konglomerat, ora pandang bakul tomat, ora pandang bakul sentrat, ora pandang bakul kawat, ora pandang bakul jus avokat, uga soto babat. Muga-muga sedaya sing hadir teng menika tempat angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad besok teng dinten kiamat, amin ya robbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat jamaah pengawasan rahimakumullah. Bulan-bulan ruah nek wong Jawa gawe istilah ngruwat arwah. Walakno para leluhur dikirimi donga, dieling-eling jasane. Pepunden kula jenengan sedaya sing sampun sumari niki ditungakno muga-muga leluhur kula jenengan sedaya sing sampun sumari niki di ngapura sedaya dosa-dosane lan diterima amal kesaenane, Allahumma amin. Mulane teng bulan ruah nek wonten khol kados ngeten iki kula jenengan sedaya di samping kirim donga eling nang para pepundene, eling dumateng para sesepuhe, awake dhewe sing tasih urip niki ya kudu pinter-pinter iktibar maknane ngalap ibarat. Nek suatu saat kula jenengan sedaya niki kabeh calone mati. Lho nek menungso niki nek wis urip ngeten iki jane ya gak pengin dimatekno. Ngoten Pak Bu nggih. Jane koyo pengin urip terus. Tapi praktek ngoten iki mulai zamane Nabi Adam sampai zamane Adam Jordan ya gak enek sing berhasil. Urip orang jaluk, mati orang daftar. Enek wong daftar mati? Mboten wonten. Lho lek wis wayahe mati ya tetep mati. Kabeh camat calone mati. Mati niku napa sih? Madhep marang Gusti Allah. Nek mate nikmatin entek. Nikmat mangan entek, nikmat turun entek, nikmat kikuk-kikuk ya entek. Mula diarani mate. Sing rada krama jenenge sedo, seti sak sodo. Sodo kok wis mati matek sedo gak gowo sangu, hawatir dadi wong sing bongkok diobong nang neraka. Allahumma amin. Diobong amin. Naudzubillahi min. Dadi awake dhewe niki kabeh calone mati. Mulane nek hadir teng makom makbaro ziarah niatono siji golek ridane Allah, loro bertabaruk, telune kudu eling mati. Lha awake dhewe mati mesti cuma para sederek sing pinter urip nang alam dunya, mati mesti tekone ayo sangone kudu disiapno mulai sakniki. Lah iya kandhane kok. Lah pun sadar tentunya boten dangu. Lah para winasis niku nggambarno urip nang alam donya ibarate mampir ngombe. Ngombe niku hitungane jam, menit napa detik. Detik sampai nanti ngertos enek wong ngombe 5 jam. Boten wonten ya mledhos wetenge. 100 usiane menungso, 200 usiane menungso, 300 usiane menungso niku jane mek mampir ngombe.
usiane manungsa niku nek diringkes senajan 500 tahun iku mampir ngombe nek diringkes mek 12 wulan. Gak percaya dihitung bareng wong mati nek gak sawal selo. Nek gak selo besar. Nek gak besar suro. Nek gak suro safar mulut bato mulut Jumatil awal Jumatil akhir Rejeb ruah poso 12 wulan. Lah iya kandhane kok. Ibaratnya wong mampir ngombe cek diringkes meneh Bu Pak. Wong Jawa gawe istilah mampir ngombe niki maknane jero. Cek diringkes meneh kok dadi 7 senajan usiane 300. Gak percaya dihitung bareng wong mati nek gak Senin Selasa. Nek gak Selasa Rebo, nek gak Rebo Kemis, nek gak Kemis Jumat, nek gak Jumat Sabtu, nek gak Sabtu Ahad. Kok Minggu ya? Sampeyan muni Ahad ngoten tok ganjaran Bu Pak. Nang Quran niku kul huwallahu tutuk kul huwallahu minggu. Ibaratnya mampir ngombe cek diringkes dadi 5. Gak percaya dihitung wong mati nek gak pon wage. Nek gak wage kliwon, nek gak kliwon legi, nek gak legi cek diringkes dadi 3. Wong mati nek gak saiki sesuk. Nek gak sesuk sok mben. Lah iya kandhane.